nek sing tuwa kuwi piye rasane? Legi, Nek enom sepet, pelem nek tuwa. Nek legi, nek enom kecut. dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa mesti luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kuping mundul kowe. Jadi panganan apa ae Nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. nek tak omongi. Apa? Bojomu ning omah tau kelan bung. Tau nyayur bung. Sik rada rono Mas. Ngene lho ya Mas ya. Pelem ya. Pelem, Kuwi nek tuwa legi. legi, Nek enom kecut, gedang nek tuwa, legi, nek enom sepet. salak nek tuwa. Loh, legi, Nek enom sepet. dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kupingmu, hup aja mbok bantah. Dadi panganan apa ae nek tuwa Luwih enak tinimbang sing enom. tak takon aku. Takono. Bojomu ning omah tau nyayur bung apa ora? Tau kelanjangan bung apa ora? Ngene lho ya Mas ya, pelem ya Mas ya. Ya Pelem pelem. kuwi nek tuwa legi. Legi. Tapi nek enom kecut. Kecut, Gedang kuwi nek tuwa legi, legi, nek enom enom sepet. cepet. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. panganan apa ae nek tuwa Enak tinimbang sing enom. sik aku tak takon. Bojomu ning omah tau kelan bung apa ora? Ngene lho ya Mas, pelem ya Mas. Ngene nah pelem nah. Yo. Ngenang ngene. Lah aku wong ngawi, aku wong geneng, jangan bong ya tahu to senenganku to kok. Tahu ya? Tahu. Kes sing nom apa sing tuwa? Jenenge bong anak pring ya sing enom. Kok gak sing tuwa ben enak ben nyocok cangkemmu. Wis ngene iki lho. Apa ya ngene iki. menungso kon mangan gedhek. Wong kok enak menungso kon mangan gedhek iki ya. Nuwun sewu nggih Mas Bayu nggih. Awakmu ki mbok ya aja kaya ngono. Sing mbok derekno ki Mas Bayu lho. Ki Bayu Aji Prasetyo ki dalang kondang saka Surakarta. Kowe iki tindak sapecak tembung saklimah muno-muni kudu sing sarwa ngati-ati. Tugas dalang ki ngudal piwulang. Piwulang sing luhur, piwulang sing becik. Kok sak penake kowe karo dalang. Lah terus karepe Lho, dalang ki gawean sing abot lho, Mas. Aja nyepelekno dalang lho kowe. dalange abot. Abot. Abote dalang nggih endi apa ngangkati gamelan? Apa usung-usung gamelan? Apa nonton debok? Dalang teko kare lungguh karo hung cek ngene abot. Apik lambene iya. Ngone 80 lho ora entuk dinyang blas. Wis gambar kijing apa piye kok? Ngono lho. Ngene iki lho sing perlu diluruskan ngeten iki lho, Mas. Telek bebek kok sik nek omong aja waton jebles ae. Lho, sampe dadi dalang apa? Lho genah abot to ya. Mripate melek tangane nyolahke wayang sikile jejake keprak. Lah ya gone apa turu? Wong ya melek teko esuk. Enak sing turu. Tawene sing turu ya terus ditinggal mulih ngebis. Tegese abote dadi dalang ki kok ora perkara Abot ki usung-usung. dhewe-dhewe. Ora kat-kat. Dalang ki nyuwara terus nganti tekan pada esuk ki nyuwara terus. Lah sinjane kok apa bisu? Wong ya nyuwara teko esuk. Muni teko esuk yo an. Kok muni abot dalang. Ngene lho. Angel jak omongan iki. Dalang ki abot ngono lho, Mas. Abote dalang apa ngangkati gamelan apa ngusungi debok? Karek nyapa? Teko lho kare lungguh karo hung cek tok tok. Ngene kok muni 80 dinyang ra oleh kok. Ngene iki lho. Lambene nek omong ngono kuwi lho nyepelekke ngono kuwi lho. Abote dalang ki kok ora perkara usung-usung gamelan atau debok. Abote dalang sing tak maksud abot, sukses lan orane pagelaran bengi iki kuwi tergantung dalang rungokno ndul kupingmu. Ya ora iso. Lho, kok ora iso? Ora iso. Suksese pagelaran bengi iki ora perkara dalang, Lah perkara apa? perkara genset. Lho, Enek dalange, enek yogane, enek jensete opar garingan. Pedhot gorokane no Mas. Ya, tenang. Wis. Penting iki genset. Berarti sing penting ora dalang. Ora Sing penting apa? genset. Nek ngono sing penting ya ora genset. Lah apa? Sing penting solar enek gensete, gak enek solare. Apa arep mbok uyui gensetmu? Ya ora iso murup. Ora iso murup. Dadi sing penting Solar. ora iso. Sing penting pom. Enek solare, ora enek pome, lehmu arep tuku nang ndi? Nggone bakul brambang. Ora enek. Aduh. Berarti sing penting apa? Sing penting pom. Nek ngono sing penting ya ora pom. Lah apa? Sing penting lemah utawa bumi. Nek gak enek bumi, arep mbok encepne ndi pommu. Ora iso dibangun.